Kene kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora weruh dhewe kok sampean niku bingung. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Niku ateges sampean ratu sing pelit, ratu sing cetil. Piye? Guneman ngono wis tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Ayo minggir, dalan, minggir. Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana Kresna iki kula wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu. Durung nganti sawetara nggonipun Kakang nampa pangandikaning sira Yayi Ndrawati. Lah dalah iki ora pangling. Iki kaya apa ana kawan. Komplit Nalagaring Petruk Bagong ing sowan ana Mrejing Mandura. Koko Prabu? Nggih. Nadan kados menapa Koko Prabu tau tatinampi pangudangipun Panakawan. Mbok menawi anggenipun sowan menika wonten atur ing badhe kakunjukaken paduka Kanjeng Koko Prabu, mila kula triandangu dhateng sowanipun Panakawan tetiga menika. Yayi, prayoga nggone lenggah. Ih, sampun boten kirang prayogi. Ih, Nalagaring. Padha kali raja saprabdamu Nalagaring. Berkapangestunipun Ndara Baladewa niring sambi kula sowanipun ingkang abdipun Nalagaring kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk. Yo tak tampa pangestuku tampanono la punika jimat paripik ndayaning kasantosan. Petruk. Padha kali raja saprabdamu Petruk. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo tak tampa Agong apa? Gong wis senengane ora. Boyo sing sopan. Kaget aku. Bagong padha raja saprabdamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Ya padha. Juru wicara. Juru wicarae apa? Ayo tukang ngomong. Oke. Aku nek ngomong wis. Sing dadi juru wicara sapa? Kula. Bagong. Nggih. Yen ngono Bagong lungguhe ngarep. Ngandel ora. Ora ning ati-ati lho, Gong, ora sembrono lho. Nang wis pokoke iki sing iso ngladeni mung aku. Nek ora aku ora iso ngladeni. Wis, ampun. Saiki aku tak takon. Nggih. Apa sebabe kok dadi gruduk tekan negara Mandura? Apa ya, Tru? Ambo, aku iki juru wicara kok radong. Juru wicara iki wis ngerti wigatine apa karepe apa. Menika ngaten sinuwun. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekol bilung teling kron kelapa apuren tambah bila wonten patulan nggih kula munjatun sapaduka Gusti kula sing nata Prabu Baladewa. Ya, ora dadi ngopo. Ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti Petruk gareng ngaturaken sembah pangabekti ugi sejatosipun sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Lho, bapakmu Semar? Nggih, bapak kula Semar. Ora sembrono kok ndak nek kono nesu bahaya. Santai. Bapakmu kok anak-anake tekan Goro Mandura iki wigatine apa? Lah, wigatosipun padewan menika dipun damel menika kagem papan panglempakipun para kawula supaya ing mriku mangke saged wonten kegiatan-kegiatan ingkang sipatipun positif. Tegese piye kuwi sing positif kok dipresake? Maksudnya kegiatan positif menika kegiatan sing apik-apik. Oh ngono. Nggih. Kudu dibangun
nganggo wujude nggih menika kayu jati wangi. Kayu jati wangi. Bener to, Tru? Minyak wangi apa kayu jati? Minyak wangi anu kayu jati. Kayu jati wangi sikinarya saka guru padepokanipun Bapak. Monggo ngendikanipun Bapak sing kagungan kayu jati wangi menika namung Prabu Baladewa. Awit menika tukul wonten sak pengeripun negari ing Mandura, wonten ing mapanipun wonten ing Astana Gadamadana. Kayu jati menika panci ageng sanget amargi rumiyin ingkang nanem inggih menika Pak Tani. Nek ora ngerti takon. Sapa sing nandur terus? Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya ngalengka diraja mungsuhe. Iku mungsuhe. Prabu Rama iki Pancawati. Gandeng bapak mbiyen niku kula ya kelingan tau ngetutke Prabu Rama Wijaya, kula ya tau ngetutke Prabu Rama Wijaya. Ala apa? Nek kula niku mung njaluk ora ketang pang sithik dienggo syarat ditresepke teng saka guru supaya wis dadi syarat dumadine wujude padepokan sing diajeng dibangun dening Bapak Semar. Mekaten menggah wigatosipun lampah kula jam pira, Tru? 9:30 liwat. Hah? 9:30 liwat. Cekap semanten atur kula Loboyong wonten ing Karakadempel. Ewa semana, Ewa semana menawi Prabu Baladewa mboten maringaken wong adis dikongkon bapak kok. Dikongkon bapak iki niate ming wani karo wani. Iki cangkeman ora iki. Kowe mung ngurup-urup bareng geger engko kowe niat tenan ya. Oke. Nek sinuwun Baladewa mboten maringaken Rawarawe arep ngopo kowe? Hah? Arep ngopo? Iki lho, rawe-rawe lantas malang-malang putung kok rawarawe. Wah, kulino nggireng. Ayo. Rawe-rawe lantas malang-malang putung. Kula mboten nrimakaken ing ngatasipun Semar ming buta kayu jati sithik. Panjenengan tau tate dimong karo Semar, tau tate dimban karo Semar, kok ora maringake. Niku ateges sampean ratu sing pelit. Ratu sing cetil piye? Tak golek rokok sih ya, Tru. Aku titip reng. Aku ora ndedit. Ya iki titip gawanan sisan yo. Yo, reng. Rene yo. Ora asa. Iki gawanan sisan. Aku apal karo watake. Gayane do tuku rokok ngarep. Kowe guneman ngono wis tok pikir urung. Kowe guneman kaya ngono wis tok pikir apa urung? Ah mesine wis nek ora dipikir ya ora metu cangkem. Wong guneman iku mesti tekan pikiran sik kok. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngerti ora? Kayu jati wangi sing tukul ning Astana Gadamadana kuwi kae aja mung tok anggap kayu jati lumrah. Kae jati pusaka. Waduh. Lho, nyatane kabeh wis ana buktine. Buktine apa? Kowe weruh dewa? Ora. Lah kene. Ora dhewe kok sampean niku bingung. Tur sampean nun sewu lho. Kok menging-menging niku pripun? Masyarakat dipenging-penging ning sampean gawe peraturan ning ora gawe solusi. Lho, solusi piye? Kena sampean gawe peraturan diperpanjang, ra masalah. Tanggap darurat tekan sok tahun 2444 ra apa-apa. Ning masyarakat wene ana solusi piye carane golek pangan ora mung gawe peraturan tok. Paham ora kowe? Iki aku lara atiku nek carane kaya ngene iki. Do melet-melet, do kangelan golek sandang pangan. Luwe-luwe seniman kaya kula kalih Gareng Petruk niku. Niku nganti ora iso obah. Kena gawe peraturan ning solusi, kasih solusi pada masyarakat. Kowe malah salah nggon kowe, salah nggon ya men. Aku wis kulino salah kamar. Ngaket. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu. Aku arep anggere alasan dasarku bener karo sapa-sapa ora wedi. Aku ora wani karo sampeyan, Mas. Aku mengelengke karo sampeyan. Nang ngisor sampeyan ki menungso akeh banget.
nang isor sampean ki menungsa akeh banget sing butuh sandang, butuh pangan. Ngono lho, gawe solusi ora sak kepenakmu dhewe. Ngono lho, karepku ngono kuwi ora metu jowo gledek kok. Menungsa kakala parus paling jajal. Ngapae, Kang? Ngapae kowe? Meh ucul nyawaku ning ngono. Kowe alasan tuku rokok. Wah, wis ngetokke unek-uneke atiku, Truk, mbangane dadi stroke. Ha iya. Mbangane dadi penyakit tak loske wae wis nyatane ya unek-uneke atiku ya ngono kuwi ya. Ha iya. Ora apa-apa. Men do mireng, men do dipenggalih. Upama dene ora mireng ya berarti ya wis mili. Terus piye iki? Baladewa nesu. Baladewa nesu. Ha. Pano wae ora winget. Landang nengkono mlayu. Ah terus? Ha piye? Nek aku ya ora wani. Aku ya ora wani. Wah. Wes. Terus lemu kok tindik barang kupingmu men ngapa ora? Hah? Kaya tak takon Petruk dadane ditato jantung barang iki men ngapa? Ah jebul ana masalah kok ngene kok jireh kepati-pati. Wis, nek pancen kowe do ora wani kan tak tandangane. Wis kana mulih-mulih. Omong karo bapak aku pamit mati. Gong, cangkeme ora blangan. Aja sok nyebut mati. Mati ki nek ora mati ra awake utawa mati menungsane kok nek mati rezekine. Ben. Kowe ndang krasa wae 3 sasi mati rezekimu ki. Hah? Isi arep ditambah sesasi mati rezekimu kuwi. Ya melet-melet kowe. Iya ning ra ya wis ora iso nganggo peraturan apa kowe ora dinengke manut ngelih sesasi. Ha iya. 2 dina wis melet-melet e. Minggat. Kok malah ditundung. Lunga. Iki Baladewa tekan kene tandangane. Meneh nganti kowe ana apa-apa, ra wis percaya aku. Aku kuwi wonge penemu aku wae yang bener wis ora bakal aku wong bener kok kalahi ora bakal arepmu. Aku piye, Gong? Ana tuku rokok meneh. Tuku rokok meneh. Wis e. Wis tuku meneh sewadang kok udut mboko 5. Ana guys. Ngelulu. Jenenge ngelulu arep. Ngelulu ya men. Aku lagi emosi bengi. Iya nek ora dadak bengok-bengok kaya ngono kuwi nek sesuk bengi suarane entek ora. Tuku. Suara kok tuku ora. Aku cah kendel wadake. Tandangane. Nek pancen ora meneh kayu Jatiwangi dienggo syarat bapak. Percuma aku bali ora entuk gawe. Ucap kacarita. Nalika semanten eling-eling ki Lurah Bagong winong wong dewani. Ana kilat sak glebyaran ingkang andilat. Anggane iki Lurah Bagong, ical wujuding Lurah Bagong salah kedaden kaya wujud Prabu Baladewa. Sandangan diwadahi apa ya? Truk? Rene ya, Truk? Ngopo? Waduh. Kok ngeleleng? Kowe do ngopo kaget? Lho, ora krasa wong. Nih. Pengilan. Woi! Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu kono.
Wah, ora wis entuk sandangan saka ndi, Gong? Mbok wis, iki pokoke rasah. Pokoke ana omong kowe gendang minggir iki. Aku arep mungsuh Baladewa, aku arep gleleng iki. Oh iya, ning nek kala nggawa nenggala. Bagong kowe ngembari Baladewa nyunyuk nenggala, jeblok diadamu. Der. Meletus balane. Luweh. Males aku. Ngurusi Bagong males aku. Ayo, amo Surawarta, Jayarata. Imbang yang panca-panca gugu karepe desa. Wata. Menungso ratanan saya ngece Maranata Mantura Prabu Baladewa. Saya ngemak-emake Maranata Mantura Prabu Baladewa kaya ngias dadane Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora iki. Iki kowe entuk sandangan saka endi? Jaleng. Kowe entuk sandangan saka endi? Lho, edan to. Tuntang celing malang grok. Menungso padake celeng ora. Iki Bagong lagi. Aja ngawur. Iki garwane Erawati. Erawati dasmu iki. Erawati iki karo aku. Jangan macam-macam. Wong arep mudar kok werna-werna ya terus jenenge wae. Iki Prabu Baladewa. Aku Baladewa. Aku Baladewa. Mbok takon sapa wae aku Baladewa. Mekutha apa ember dicet ngono. Wis ben wae. Sing penting wangun Prabu Baladewa. Saya ngelakuin Nata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat bali negara kademel. Nglakon ajar dening aku. Kowe sing tak ajar kaya. Dipun presani para kawula alit ing antasipun Koko Prabu kok ngladeni kalian Bagong menika rak saru. Koko Prabu menika nalindra, Bagong menika namung dapur kere kemawon, namung Panakawan manungsa ora tatanan. Lah ora ngewewake rasane Nata Mantura Prabu Baladewa dikembari karo wujute Bagong padha karo pun Kakang ora trima rasane atiku. Wah jejueng kuandane tak luweng kuandane. Koko Prabu Landri emut ora. Koko Prabu Landri sampun ngantos ngladosi dhateng Bagong jangan malah wirang piyambak Koko Prabu. Ya prawata ya. Oh, trenggiling. Kleru. Tiwasli ngekep mempeng. Oh sik, nek kowe karo Bagong mesine nek kowe dadi aku, mesine kowe nesu. Lho, Bagong wonten menapa mengo? Bagong kok iki Bagong to? Yai Kresna iya. Iya. Aja percaya kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos wong kula niku ya isih cetha paningalipun wong nuwun sewu pasuryanipun kados mekaten rupane wae Bagong ngono kok. Kula menika sampun ngertos. Aja mung kaya ngono Kresna, aja mung ngiwang sumana mangadini nuwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasaning Bathara. Bathara wasaning jagat. Aku ora nrimake.
yen nganti ora diwenehi kayu jati wangi glandang. Glandang apa? Glandang apa? Gelandangan. Begini nasib. Wis kowe nek tak turuti ke malah ora leren kuwi karepe piye? Bagong, saiki ngene. Kowe bali. Iya. Basa, aku ratu Gustimu. Lho, aku Baladewa. Wis to, rasa aneh-aneh. Aku ki wis ngerti nek kowe Bagong. Aja ngawur. Aku Baladewa. Iya wis. Ngaten ki mawon Koko Prabu. Wah, kowe aja manut. Koko Prabu Baladewa Bagong kula suwun kondur. Bali nanti iki wonten Karangadempel matur kalian Kakang Semar. Bilih kayu jati wangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar Priyambak. Ngaten nggih Koko Prabu? Iya, Kresna. Sri Baladewa Narpati Duwe Nareswara Kresna kalangkung tresnandra marang Diabanon Cinawi. Setan ratatanan malah sula bareng. Kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Ming sing kok dibolan baleni. Kula niku ngampet ket wae ora iso tenan. Ora mulai bakok. Menang. Sampun Koko Prabu kondur. Iya, Kresna. Ding dong ding dong cucak. Tang tak de, tang de, tang tak de, tang tak de, tang tak tang tang tak de, tang blang, tak de, tang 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 tang, tang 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 de, tang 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 tang. Wah, ya. Tang de, tang tak de, tang tak, tang tak, tang de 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 de, tang de tang. Oh Prabu we gumujeng kok. Hei! Wah, wong iya guyu kok dadak. Kresna piye? Sampun kajengipun monggo sak menika. Kundur wonten negari Mandura. Lah mengko nek Semar iso mboyong Jatiwangi, sampun pinesti Jatiwangi kedah dipun pendhet dening Kakang Semar kedah ikhlas. Ngono. Inggih. Oh iya. Mareka den prayitna semuri resika balik titiyane gandayane trisanya purnama sasi Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan Manikmaya aku tak takon karo kowe janjane kowe iki nganggep aku apa panjenengan kadang kula sepuh tetep kula badhe ngabekti kalawan Kakang Ismaya. Jernyatanipun kula tinemu taruna Kakang, nadyan kula sampun lenggah wonten ing kadewatan. Nanging tetep titah ingkang wajib nampi sembah kula namung Kakang Badranaya. Wah, matur nuwun. Lah iki ngene, Guru. Aku iki lagi duwe panjangka ya kuwi mbangun padepokan. Padepokan sing tak bangun mau dadi papan para kawula nggone padha nglumpuk
padha nularake marang kepinterane para nom-noman sing padha sinau. Merga ning kono bakal tak wenehi ya kuwi wujuding wedha kawruh lumantar tulis lan iso diwaca lan iso dienggo wuwuh ing kepinteran. Lah ning aku entuk sasmita nek padhepokan mau kudu dibangun salah sawijining kudu saka kayu Jatiwangi sing mapan ing Astana Gadamadana. Monggo aku nembung karo Sinuwun Mandura didhawuhi supaya negor dhewe supaya nyempal pange dhewe. Aku wedi nek nganti ana walat merga kuwi dudu kayu jati sakbaene. Aku tak ngejak karo kowe mudhun ana ing jagat. Kowe wangi-wangono supaya Prabu Mandura Sinuwun Baladewa percaya karo apa sing tak dadi panjangkaning Semar Badranaya. Monggo Kakang Semar kula dherekaken. Raja sak tekamu Kakang Semar. Wilujeng Kakang Nayantaka wilujeng. Nggih sinuwun. Bagong nalika Semar sowan ana ing negara Mandura ing wigatine mbok utus supaya nyuwun wujuding kayu Jatiwangi. Mongko nyatane kayu Jatiwangi kuwi kayu pusaka. Kuwi kayu jati pusaka ingkang tukule ning Astana Gadamadana. Astana Gadamadana kuwi papan petilasaning sawarga Prabu Rama Wijaya. Ing nalika semana mejang Astabrata kawan kadange ya kuwi Prabu Barata. Sawise mejang Astabrata tumuli nandur wujuding kayu Jatiwangi karo pratandha yen to ana ing papan kono tau tate mudhuning pepakem Makutha Rama. Nggih, nggih. Ingkang sepisan, nggih kula ngertos. Mergi kula rumiyin nggih nderekke kula mbiyen ya melu. Dadi kula ya kelingan. Lenancepke winih kayu Jatiwangi kemawon kula ya weruh. Malah saiki umure pun mangabad-abad wite gedene ora jamak. Sir kula niku mung arep kepengin mboten ketang sithik kula tak nyempal pange kayu Jatiwangi. Kinarya anggen kula ngrancakaken wewangunan kula amangun padhepokan wonten ing Karangkadempel. Turta malih padhepokan menika mboten papan nuwun sewu sak limrahing papan mboten nanging menika dados sarana kekelempakaning para kawula sak Karangkadempel anggenipun badhe ngudar gagasan tuwin kekelempakaning para nem-neman anggenipun badhe ngudi undhaking ngelmi gayuh wuwuhing kawruh. Mila padhepokan menika mujudaken padhepokan ingkang migunani tumraping para kawula sak padukan Karangkadempel mliginipun sak negari Ngamarta. Ya pancen Bagong wis matur kaya mengkono. Lan saka pitunganing Baladewa kabeh gayuhanmu mau becik, apik lan migunani tumraping liyan. Nggih. Ning aku kuwatir yen to nganti ana walate, yen to nganti Kakang Semar wani nyempal panging kayu Jatiwangi. Kula wis nggawa seksi. Lho, seksimu sapa? Kresna, iya, kula maturang sembah pangabekti kula kunjuk. Ulun tampa lan mangertiya.
Sejatine apa kang dadi gegayuhaning Kakang Badranaya mau sayekti becik tumraping titah ing mapan ana ing Karang Kadempel. Kanggo papan keklumpukaning para kawula ing padha ngudar gagasan sarta keklumpukaning para wiranom kang padha kepengin angudi undhaking ilmu lan gayuh puwuh ing kawruh. Sayekti gegayuhaning Kakang Semar mau becik banget. Mula kang sangka kuwi Baladewa lilanana Kakang Badranaya hanggayuh wujuding pangjati wangi mapan ana ing astana Gadamadana. Lamun to mengko ana tantrimaning ingkang padha nandur sarta ingkang padha ambibit kayu jati wangi kayata Prabu Rama Wijaya ingkang wis niwarga sartane eyang kita ya kuwi Prabu Basu Kedhi ya Kunti bojo ingkang wis niwarga. Ulun ingkang bakal sajarwa kelawan para leluhur Mandura supaya trima yen to Kakang Semar bakal methik panging kayu jati wangi. Ah inggih, Bukul ngestaken dawuh Bukul. Kados pundi? Syarat ki ora kudu kabeh. Syarat ki sithik wae, mengko sempalane pang Jatiwangi ki tak tresepke ning saka guru. Sing wajibe kudu ana kayu Jatiwangi wis sah. Mekaten Kakang. Ya. Nah itu mekaten kula ngaturaken saha sakmangke mugi sampun paripurna dados kewajibanipun ingkang rayi. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng kayangan. Aku matur nuwun ya, Manikmaya. Inggih Kakang Semar dawuh sami-sami Kakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.